Nama saya Ujang Bustomi bin Lukman Hakim bin K. Hudori bin K. Jamhur bin K. Arif bin Tubagus Mohidin bin Tubagus Muhammad Soleh bin Tubagus Bunyamin bin Maulana Al-Sikin bin Maulana Zainal bin Maulana Zainal Arifin bin Maulana Abdul Mahasin bin Maulana Mansur bin Maulana Abdul Fatah Tirtayasa bin Maulana Abdul Mafakir bin Maulana Yusuf bin Sultan Maulana Hasanuddin Banten bin Syekh Syarif Hidayatullah Sunan Gunung Jati. Jadi aku ora cerita Kanjeng Nabi dhisik. Iki warisane dhisik pewarise. Keduren ning Kanjeng Nabi engko. Iki realita sing jenengan kuwi bek weruh. Kita-kita niku bek weruh jasa-jasane beliau. Napa di antara apa keistimewaane nalika dhewe ziarah kubur ning Wali Songo? Paling nek cara kula ya berkah ya Rabi ziarah bek oleh barokah kathah Allah Taala sing disoake ning para waline ya karuan ya soal kuwi sih. Tapi coba berpikir wong sing keparek marang ngarsane Allah Subhanahu wa Taala sinten Al Imam Malik Ibrahim Gresik, Imam Ahmad rahmatillah Ampel, Said Ali Murtado Sunan Bedilan, Maulana Ishaq Wali Lanang putrane Said Muhammad Ainul Yakin terkenal dengan Sunan Girinya bin Wali Lanang Maulana Ishaq, Sunan Ampel putrane paling bajeng Said Hasyim utawa Qasim jeng Sunan Derajat, terus nomor loro putrane Maulana Makhdum Ibrahim jeng Sunan Bonang, lajeng Said Ja'far Sodik jeng Sunan Kudus, lajeng rayine malih Imam Zainal Abidin Sunan Qadi Demak, lajeng Said Abdul Jalil Sunan Jeporo, paling cilik Said Ahmad Hisamuddin Kanjeng Sunan Lamongan, sing putri Dewi Aisyah garwane Maulana Syarif Hidayatullah, pengkalih Dewi Rukoyah garwane Sunan Giri, Dewi Mutmainah garwane Said Abdurrahman Sunan Mojo, lajeng Dewi Asyikoh sing paling gedhi dhewe terwali wadok terkenal garwane Sultan Abdul Fattah Demak, ya iku ibune Muhammad Aliuddin Sunan Trenggono atau Sultan Trenggono, ya ibune Adipati Yunus Pangeran Sabrang Lor, lan rayi-rayinipun sing setunggal ibu setunggal bapak cek kathah malih, lajeng putranipun Sunan Ali Murtado Sunan Bedilan Sunan Mandalika wonten Pulau Mandalika jagat jadek karo Jeporo, putrane Sunan Kudus wonten ingkang disareake wonten Karimun Penembahan Karimun, lajeng mentengkan Gunung Muria Sunan Muria Raden Umar Said putrane Sunan Usman Haji Mandalika bin Said Ali Al-Murtado Bedilan, niku kabeh putra wayahe putu-putune Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam lan pendherekipun kesih kathah menika kula sebutake. Lajeng Maulana Syarif Hidayatullah Gunung Jati ramanipun Maulana Hasanuddin Banten bin Imatuddin Abdullah bin Ali Nurul Alam bin Jamaluddin Husain, mangke ketemune kalian Sunan Ampel wonten Jamaluddin Husain, Imam Ahmad rahmatillah bin Ibrahim Asmarakandi bin Jamaluddin Husain, dadi Maulana Syarif Hidayatullah niku pernah ponakanipun Kanjeng Sunan Ampel tur dadi mantune, mantune wong top-top lanange ya top-top, menawi putranipun Jeng Sunan Ampel naminipun Maulana Qasim kandonge bolong, kandonge ora tau rapet ora kaya nyong oleh amplop biar wis mlebu ning murinti wis
Nek Said Hasyim ora eman-eman kanggo agama. Sebab demenering Kanjeng Nabi lungungkuli demene karo donya. Kanggo syiarul Islam. Sehingga nalikanipun Maulana Hasyim Sunan Derajat Sugeng terkenal bapake para fuqara wal masakin, para janda, para yatim niku terkenalipun jeneng Sunan Derajat Hasyim utawi Maulana Qasim. Kok seneng temen duwe anak kaya kowe kabeh kok. Kok sapurnya kowe dong resepe opo sih kowe maune? Nomor kalih Maulana Ibrahim jeng Sunan Bonang niku terkenal Sultanul Aulia tanah Jawa. Guruning para ratu, guruning para sultan, guruning para panglima atau senopati, para tumenggung, para hadipati, para nanggolo, gurune para wali, para ulama, bapak fuqara wal masakin wal aitam wal aramil, segala napa mawon dados rujukan ten Sunan Bonang. Putra nomor 3 jeneng Sunan Ampel Maulana Ja'far Sadiq Kudus, terkenal ahli ekonomi luar biasa. Bagaimana cara dakwah beliau supaya tidak menyakiti orang lain? Lha niki sing kudu ditiru. Megah nglarani wong liya niku mboten purun. Mangkane nalikane panjenenganipun dakwah wonten Kudus, wonten satu kraton utawa kerajaan sing gedhe naminipun Pancawati. Niku sing deles agamane dudu Islam. Lah agama menika wau menawi wonten setunggal agama menika wau wonten setunggal keistimewaan nggih nika napa sapi. Sapi niku bagian yang dikeramatkan. Sapi sing gedhe putih niku. Sapi Brahma napa-napa namine. Keri-keri ini wong Islam nek muni wulan besar niku mesti yang korban. Ya sapi nek nang Timur Tengah ya unta, ya sapi ya wedhus. Lah nek ning Jawa wedhus napa sapi kebu. Sunan Kudus berpikir iki sapi termasuk sing dikeramatake, iki nek disembelih menyinggung perasaane orang lain. Priye carane? Mangkane sapine dituntun dengar pelanggari Sunan Kudus, Kanjeng Sunan Kudus membacakan satu kalimah yang dados sanepa. Sehingga wong Kudus nganti sakniki ora wani nyembelih sapi. Ana wong Kudus ora. Apa? Nek wong Demak Kudus mesti ngerti. Nek apa nyembelih sapi nek ora nang padi nang Rembang. Ora wani. Subhanallah, nek nyembelih sapi ten daerah Kudus iki apa sih ono bae. Apa ya Beb, ya coba bae. Ngantos sakniki, sakiyai ini ora wani. Lho ibate. Ono mawon ilo-ilone niku. Allah Ta'ala sedaya ingkang maringi sebab medal saking lisane kekasihipun Allah Ta'ala Imam Ja'far Shadiq Sunan Kudus bin Imam Ahmad rahmatillah. Kebijaksanaan ingkang dipunlaksanakan jeng Sunan Kudus malah Pangeran Pancawati ratune dugi ten jeng Sunan Kudus. Napa ngoten jeng Sunan ajaran Islam? Iya le. Kados pundi menehi kula dereh ya ora apa-apa kenapa sing larang sapa. Monggo asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dadi Islam Kanjeng Sunan Kudus bijaksana iki wong apik turunane apik bibite gennya bagus dedeke mantune Jeng Sunan Kudus. Kratone diserahake Jeng Sunan Kudus, ora terus Jeng Sunan Kudus terus kemilihan dadi ratu belas boten. Terus
terus napa naminipun kratone Pancawati didedekake masjid ngantos sakniki terkenal Masjid Menara Kudus. Lah iki sejarah lho. Kita bangga dan Indonesia gadah ulama-ulama yang luar biasa. Dan beliau-beliau niku contoh kangge kita sedaya ngantos sakniki. Yun sewu tembrene nang kene iki dok ana ziarah rombongan wali songo ora. Weden. Alhamdulillah. Muga-muga bisa taunan utawa rong taunan sak kemampuane ben tambah ilmune kathah ziarah wali songo niku ilmune kathah. Napa diantawisipun? Kae ngon sunan ampel, ngiri, ngresik, gapura, Muria sampai tekan Gunung Jati dan sebagainya. Kuwi nek nang kono nang Gunung Jati ora ana kuburane Syarif Hidayatullah, Sayyidatul Kahfi, ramene nang ndi? Sing tak nekani mrono sapa aku tak takon. Nang Sunan Muria manjat. Wong dagangan akeh hebate. Lailo apa Sunan Muria Pak Dol? Nggih sing padha dodolan nang kono dodolan karo mayit to priye? Apa dodolan karo kuburan? Ora. Sing nang Sunan Kudus ngantos dugi Sunan Giri rame setiap hari pengunjung ora mati kadek 100 bis. Rombongan-rombongan kadek monco negeri niki. Padha sowan, padha ziarah. Apa mlebu kampunge? Sing dodolan rame. Ana sing kopiah putih, blangkon, busana muslim, macem-macem. Dadi kula pikir, ya Allah, jeneng Sunan Sedo wis semene taun isi iso gawe ekonomi kerakyatan. Nganti saniki, ingin Sunan Ampel iku insyaallah khalipun mangke Mei tanggal 17. Rojab tanggal 17 boten Mei, Mei ini pun tanggal 12. Khalipun jeneng Sunan Ampel. Umume toko niku nang pinggir dalan. Lah kok toko malah nang jero kampung, Ampel Dento, Ampel Gading, Ampel Suci. Laris kabeh. Kadek makanan Timur Tengah, nganti makanan kita. Kurma menyawangi Timur Tengah, busana muslim sing larang nganti sing murah. Kadek sarung Samarinda ka sampai Samarindi apa? Lho ning. Full badhe milih monggo. Ngliwati nek apa ziarah. Dadi wong-wong sing padha dodolan temriku ngenteni tamune wong ziarah kubur. Tamune wong mati, tapi sing mati dudu biasa. Wong sing luar biasa. Iso makani wong. Sik nang jero kubur isih iso makani wong urip, iso gawe ekonomi kerakyatan, lingkungane makmur luar biasa. Lan dhewe takon, dhewe kuwi bisa apa? Isih urip terus gunane nggo apa? Wis bisa apa? Kula takoni. Kae nang jero kubur isih iso ngrukunake wong. Masih bisa mempersatukan umat, mempersatukan bangsa. Sing teko tembriku niku hebat. Salamullah ya sadam minar rahman yang syakum ibadallah jinakum kosatnakum tolapnakum siji maneh teko salatu salamu alaika ya sayyidi ya waliullah wa rahmatullahi wa barakatuh dengan caranya salam masing-masing begitu jego Yasin, Fatihah. Hebat yang Sunan Ampel wis nang jero kubur isih iso ngajak ngaji wong hebate nang kono. Nyong sing urip malam Jumat, tulung TV-ne pateni dhisik ayo ngaji kirim Yasin kanggo wong tuwa-tuwane dhewe sing ora ana, sedulur-dulure dhewe sing ora ana, utawa kanggo guru-gurune dhewe sing ora ana. Ayo anak-anak kita-kita didik, kenalkan kepada ulama-ulama kita, kiai-kiai kita, lingkungan kita yang pernah berjasa wonten desa niki. Kelalen akeh. Okay.
ngejake mawon setengah mati. Yo. Bener mboten niku? Berarti kalah karo wong mati. Nang jero kubur sik iso dakwah, bisa mempersatukan ora ana wong ziarah kubur tak kok. Kowe bingi nopo sapa? Lah kowe saiki melu apa? Kuning apa abang ijo ireng sapi turute ora ana. Kelalen kabeh. Menyatu jadi satu, luar biasa. Tahlil bareng, dikir bareng, maca Quran bareng, maca selawat bareng, maca tasbih bareng, luar biasa. Ora ana wong ziarah kubur terus teko-teko menyanyi apa pripun, ora ana muni. Begadang mbah mari begadang, ora ana. Terus ning Sunan Ampel padang bulan padange kaya rino sing dengok ngene iki kene ora bisa yasinan awake dhewe kalah karo wong mati. Bisa mempersatukan umat, bisa mempersatukan mukmin, bisa mempersatukan kita. Mestine oleh-oleh ziarah wali songo niku nggih ngoten niku. Wis aja ngurusi wong masalah sing ngomong sirak-sirik. Wis aja diurusi, Pak Ora. Kayak anggap ngingetkan kita supaya kita tidak berbuat syirik. Ning aja nuduh, memperingatkan boleh, ning aja menuduh, aja nuding sing apik. Lah nek sifate nuduh, nggih kula jawab, aku kok kowe weruh krenteke ati nyem nek syirik. Yo kebanyakan yo siji be ora weruh kok. Nggone sirik niku ora ten iktikot, nggone iktikot nang ati. Lah sing weruh krenteke atine wong sapa? Wong-wong semene be aku ora ngerti krenteke dhewe-dhewe iki ngrungokke ngajine nyeng tapi karo glendengi aku ora ngerti. Pi pojok kepengen pipis bengi iki soalé. Sing ngomong kok kowe nang atine nyeng-nyeng yo ora weruh. Ini esok nyong ada janji ke tutang esok ibib nek kepengen belai ini nyong esok kawanan ya nyong orang ngerti kok iso ngarani syirik karo wong peniku gampangan mawon. Memperingatkan boleh, terima kasih, matur nuwun sangat. Hati-hati nek ziarah kubur, ojo nganti syirik, ojo njaluk karo kuburan 100. Ah itu bagus niku. Mana sirak-sirik, sirak-sirik, ya waruh hati ni wong.